Pil njaluk disantet mah lho, Mbak. Wayahe wes. Nyo. Mike mati nyo. Kok watuk? Lah iya. Keselek ngerti abang-abang. Aku jane butuh asupan air putih kok, Mas. Ngono, engko tak mimiki santai wae. Bening apa putih apa? Oh iki bokor 200. Pripun Pak Giman? Kek oper sinten? Sinten Bopo Wajan. Oh nek sing cilik ya. Sing cilik ngono. Anak muda tampil. Ki campur sari tenanan kok iya. Oh iya. Padahal sing ngarani aku 2 juta kok padakne. Iki cilik-cilik, Mbak Ira sing rumoso cilik. Iblu ini nyawer padha karo nanggap elektron lho 2 juta lho masane kok ya. Nanggap dangdut to, Mas. Lah iya, 2 juta lho kudu diriahne lho. Ayo. Ning plah. Aku ngrungokne komentare Pak Gimane malah ngekeh. Ki tes mental tenan kok. Keringan hanggongnya memanas. Kera-kera golek kalian iki lho. Oper sing nyaron. Nggih. Gen ngrasane sithik-sithik. Tak kilani nek kuwi wong kuwi rencana tak santet tok. Dalam rencana lho Mas. Dalam rencana. Iya. Santete kuwi mau ora iso ngombe, Mbak. Delok nae. Dadi mung metu terus gak iso nek. Gak iso nek air mengalir mlebu no gak iso. Mung metu terus kok delokne. Apa? Tak tandai. Orketek kong Gung kong gung kong kong lho ngono ka lho. Ini dosane Pak Giman niku. Kuwi engko nek ngedum saweran ngono kancane entuk 1 juta.
Dek tak kei 100 ngono wis mbumbuan kuwi. Padahal kontrakane dereng dibayar 5 sasi Pak Giman. Pokoknya angger sing nyaron niku pun midak Jakarta niku duwite wis entek. Ngenes uripe teng kampung, mulane terus gelem mara teng Jakarta. Sing diandalke nggih mbok-de ngeten iki. Saking dene le arep mbayari kontrakane dekne niku. Ben to ben. Witenan aku bengi kowe diimpeni Mas Gendir delok bonus. Kuwi bonus. Ora apa kae togel petang angka ya. Iya. Ketek kong monggo alah monggo as betul loh ombo Pak Giman jarene ombo ngoten niku lho alah monggo midanget ingkang sekeco iki lho wong buri-buri iki lho komene ya Allah jan tenan iki sing mendem-mendem wis do turu malah aduh ya Allah astagfirullahaladzim pramitra kang nolyo sugeng ya iya sugeng lah iya enggak sugeng asu kowe lah dhek nyaut iki dendame kesumat aku tenan Mas iki go anu tol aku ngerti masalahe jaremu kayak dom pentul mau tus mau lho dadine nesu ta iki lah aku dilokne jarene suspensiku dudara kok Mas saiki lara atiku dicoblos dom pentul iso tus aku dibandingne karo sing kono jare kono suspensine udara ngono. Nggonmu ora kena dikentul-kentul ngono Mas. Dikai dom pentul sama tus. Heeh jarene tak eling-eling kuwi. Lah peratus berdoa. Sugeng rawuhipun Pak Giman. Sore kowe urung-urung wis bari lho. Engko tak traktir Indomie ora? Omben
Allah, dimi isik. Ya aku kurang iki mimi. Oh iya. Mimi. Bukain Mas. Buka Astagfirullah. Dol sing sabar lah, Dol. Iki tantangannya gede kok. Ya monggo. Kesumat. Mimi. Apike nak mimik tak iso munggah mudhun menjinge apike. Gak duwe. Ya kuwi nggon video kuwi ana. Ndut. Tuh. Ngomongmu piye? Mie munggah medun. Kok jaremu? Nak mimik minum sayang. Lah iya. Mas Pendul mah kadang-kadang. Jaremu kok nek mimike munggah medun piye? Iki iso ndul. Lah ora aku gak duwe ngono kuwi kok. Iya beda udu bare udu. Kowe kaya Mas Pentul nasibmu. Ora. Aku kan nama kamu CS sayang. CS kok. Pengen dadi kaya Mas Pentul. Kalau Mas Pendul kan bukan CS kamu. Kalau aku sama-sama Pinky. Iya. Terus monggo. Blackpink. Pakan non manuk ing atak pakan non sedikit berasi jempol Cengkok on the ground. Komennya Mas Pentul apa? Oh iya. Bingung aku sing gak. Niki mungkin bablasan apa Pak Giman? Oh rujak jeruk. Mau sing bisiki senggak kula Pentul lho Pak Senes kula. Oh Mas Pentul, Pak Giman niku. Kesalahan mutlak di Pentul ya Pak, bukan di senggaknya. Soalnya nek sing jenenge Kutut Manggung niku liyane sindenan niku lak gerongan Pak Giman. Nek sindene Bakoh ya to. Kek sing gerong niku mboten saged nggih bubar. Lah malam ini niku geronge pimpinane Mas Pentul. Lah niku sing gawa mic ya mok dek tok. Lah kula kan. Lah kuwi mbok salahke ngisor. Nirokne kono mak umi. Lah kuwi sing ning ngisor kuwi apa? Oh gelo. Oh 2 job. Terus dhek gelo. Aku gawa mic digawani ngalor ngidul gak enek fungsine nggih apa gironge ra iso. Wireless, mike wireless entek batune lagi. Duh Kang Mas Wong bagus sore ya laya mas berkutute jaluk ngombe
Tonjok Bapak Gino. Mas Agus. Monggo. Pamundutanipun saking Pak Gino. Kangge